rembulane. Sumunar datari. Kene-kene wong ayu caket kalaman pun kakang yayi. Nggih wong elek. Oh lah iki sindan tekak demit. Lah preyo bener. Sinden Pak Gebluk. Tanganmu kok jemek toh? Eh? Jemek. Ngobok-obok petil. Ya Allah. Jembrek. Apa dhewe madhepnya ndi, Nduk? Madhep rene ya, Mas. Madhep rene engko le disuting gur ketok gelungamu tok ndak dikira letong jigrok. Lah ya kene wong syutinge ning kene ya dadak teko madhepnya ndi wong kok ya. Syuting apa wong kuwi kaya nyuluh kodhok mbok jajal aku tak rono ora ya dikote. Iki kodhote. Heeh. Aku kodhok lanang kowe kodhok wedok. Kodhok. Kodhok. Eh, saiki codot ki ora disuluh, sing disuluh kuwi kodhok. Ya nekno. Ya sing waras ngalah ya, Mas. Aku kodhok lanang kowe kodhok wedok. Gah. Lintang, lintang. Angeblek iki. Angeblek iki. Tawang kira ngeblek ya awakmu Mas. Iki asline dino iki asline sarwa kebejan tur tak gagas-gagas ki ya sarwa kewalik. Lah piye? Lah kuwi kaya tukange foto surya kuwi wong manteni anak etan nok lampune diarep ning ngulon tadhe nganggo payung. Ngono wae ora syukur karo sing gawe urip nginceng mata loro wae ra urut mata sitok. Kudune payung ki madhep anu ya Mas. Madhep medhun. Madhepe medhun. Lah kuwi kok didereng ngono. Ya kuwi critane payung nggo tadah dhuwit, Nduk. Wah, janmu kok ya pintere ra ila. Lah iya. Pating kalep biar cahaya. Yane jare kowe meteng nom, Nduk. Ki enak nanas, wis pasaran kae kok diji kok oleh. Ojo lek geram kok di pengen ku dudu nanas kok. Kae ora gawe kok. Pengen ku dudu nanas. Dudu nanas. Ki sinambi ngaturaken kawe lujengan, Nduk, katur mempelai berdua. Iya. Dalam membina dan mengarungi bahtera kehidupan. Semoga selalu dapat mengukir keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah, tansah pikantuk ridho saking ngerso dalem Gusti ingkang murbeng dumadi, kentang dikei momongan. Amin. Mantane jenenge sapa, Mas? Heleh. Laptope carry kok ya. Panjenenganipun Roko Mas Bagus Rianto tiwas aku kaget, wah tukange syuting kaget dadi manten to aku. Jebule. Kalian? Sekalian panjenenganipun Mbak Ayu Titik Suryani. Kenyosiwi saking panjenenganipun Bapak Sunardi, sekalian Ibu Harti ingkang pun embani Mbah Mino, sekalian Mbah Narti. Bidala wonten ing Mojo Inggil. Mojo Inggil. Mojo dhuwur. Eh? Rasa dibasak-basake ngono. Oh, nek desa ora nek dibasake. Ora oleh Boyolali ki nek kok basake kepiye? Yo Mbah Jul kesupen. Ora oleh, yo Boyolali. Wo layak gareng wingi tak tekoni kuwi arep nyandi reng arep anu Mas arep dijoget ning Mas Larto nyandi teng sangu toyo sekar. Menung sane. Maksudnya sangu banyu kulon kae. Heeh, sangu banyu kembang ngono sangu toyo sekar. Ya purane gareng peh bose dibasake. Wanci ratri was larut swara angin sumribit ngidit soyong gegerit mana ingkang nandang wuyung ke taman loro asmoro duku sumo wilangan songolan kali. Mugi nyanti. Mugi lunga ta. Sing jenggote sithik kae. Mugi lunga karo Mbah Welas.
Dadi engko Welasi aja diuber nduk, masalah Mbah Welas lagi lunga. Karo Mugi. Karo Mugi. Gendaan ya. Mugi Welas mreng. Kulo. Sawangan TV ya, Mas. Pripun? Sawangan gon TV ke lo. Heeh. Ora ketok blas. Blas sakit petenge. Mas Tirtanada sesuk nenek gawe speaker gawe buak rupane aja digawe ireng Mas ndak ngelunturi aku. Wis kleru. Lah wis dicoloki barang kok rupane kaya silit panci le. Boke sing kelunturan awakmu kuwi. Heeh. Iya, Ding. Sesuk gawe sing ijo apa-apa ngono, Mas. Iki mas tukang foto mau kok iki lali ra dipoto iki piye to Mas? Mas, mbak aku spesial sak jepretan wae Mas. Jepretan Mas, mbak aku ki sisan mumpung ngadek karo pasangan idiot. Ora idiot. Kok foto dhewe. Lah nek aku karo Dek Nur kuwi ketoke pasangan ideal, lah bareng aku karo dirimu le ya Allah. Aku kok arep pesen foto siji, kok tak anggo sama Mas. Ndang kok nek foto mu semene wae tak anggo sama. Terus ngisore mengenang 40 hari. Iya. Sama buku Yasin. Mbak Kartola wis mantuk jare remakan wedhus e aku yasinane engko wae. Iku dose nang kene kek ngalih kon. Ora nganggo. Panukannya wiji kadang-kadang campur sari ringkes nyukarisma mijir saking gablok sedayu salah goi mau monggo lelanggaman nyubun Mbak Ayu Ati. Tralala trilili. Garek joget Mas, wingi rene kon joget ora piknik. Jare pasangan sing idiot. Menek karo kita. Pasangan piye no? Pasangan terasi wong nyatane abang-abang kok ya. Kok terasi iki lho. Lah piye? Serasi. Oh iya. Omong ki nek ra teteh yo ngono ya. Lah wong kene iki sejege urip ya ora tau mangan sekolahan, ra iso maca, grungon-rungonen. Kancane nek wis prei dina Minggu kono ke malah mlebu. Aku malah mlebu. Mula ya. Sekolahmu ora dhuwur to? Eh? Sekolahmu ra dhuwur. Lah ngopo sekolah dhuwur-dhuwur engko nek ngedhukke malah bahaya. Lah no kan nek ra dhuwur prasundul. Iya jano. Lah iya. Yo mesak. Bongkor aku. Bongkor aku ngopo ta, Nduk? Ngopo kuwi? Ki senengmu nempel-nempel ngono to, Mel? Mas, nggon kotak mau, nggon kotak remasoni cek ra, Mas? Sik. Aku nggawa geliga ya, Mas. Eh? Nggawa geliga. Merson. Aku gur nggawa geli-geli ya. Ayo, ayo. Buka sedih, sesuai.
digandrung nyanyi. Upama seliramu sekar melati aku kumbangi damsari. Upama seliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati. Sineksen lintang eluku semono janji prasetyan ing ati. Rinoso kerasa rasane ndriya jati kalajengaken ngulon. Tujune kowe mau ora disambreng. Sung. Lah hari itu. Sesuk nek kowe ngomong ya aja dhuwur-dhuwur ya, Le. Piye ta? Ndak lambe mung samplok pesawat. Pesawat telepon. Mas, di Indonesia ini memang kelihatannya sudah canggih zamannya. Iya, tentu. Kowe wis tau mudeng pesawat kuwi nek werna pira, Mas? Lho. Pesawat. Pesawat yo oke ta, Mas? Apa bae? Pesawat telepon. Enak. Helikopter. Loro. Jet. Telu. Mop. Wah, apa? Meledek tenan. Telu agian. Apa Mas? Ae. Apa? Pesawat terbang. Ya. Papat. Pesawat tempur. Kowe apa? Aslinya pesawat ki gur papat, Mas. Oh, papat ki apa? Yo, pesawat telepon, pesawat radio, pesawat televisi, karo pesawat terbang. Oh, ngono. Kuwi tok. Bener ora? Nah, ayo, karepe. Diwarai. Pesawat kapal laut, piye? Pesawat kapal laut. Yo enek kok yo. Lejare Pak Eka enek kok. Nah. Ki pesawat kibot yo enek lho. Yo. Saiki anggota badane pitik kuwi sing ora nganggo jeneng pitik apa jale? Cucuk ya cucuk pitik. Cucuk pitik. Ceker ya ceker pitik. Swiwi ya swiwi pitik. Dodo pitik. Dodo ya dodo pitik, ndok ya ndok pitik. Brutu ya pitik. Nah, ya kuwi Mas. Apa? Dodo. Dodo mentok. Heeh, dudu dodone pitik to? Iya iki. Kandhan. Wong aku ket manggul banyak lawu gur mbok entai ake. Lah nek remasamu sing ora nganggo jeneng pitik apa? Ya dodo mentok kuwi mau. Oh, tak kira. Saiki tak kira nek kowe jawab tenan lencung layak wong angen-anganmu mung telek. Mas, saiki nyanyi yo. Nah. Sik ora aku sik. Lah apa? Piye-piye to? Nyanyi piye? Kok nyanyi piye? Tak nyanyi. Tak kok nyanyi sing ora enek huruf PR. Diar we bos. Dari awal sampai akhir gak enek huruf PR. Ayo kowe. Ndang, piye? Selamat pagi, Pak. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi teman semua. Terus. Urung rampung kok. Lah wis kok iso aku yo gur kuwi kok. Nek nganggo basa Jawa? Heeh, bahasa Indonesia sih ya. Bahasa Indonesia. Bahasa Jawa. Terus bahasa Jawa? Di bahasa Jawa nih. Aku kan wong Arab. Lho, iki. Padine ra iso ya? Padine iso kene sing iso kene. Lah aku. Piye? Ki Mas. Heeh, Ndang. Apa? Difokuskan syutingnya Mas. Lah iya. Syutingnya difokuskan. Ya, fokus. Ndang. Sat.
tanganmu lho. Lah iya ta. Iya ta. Satu ditambah satu sama dengan dua. KNR ta. Dua ditambah dua sama dengan empat. Oh, KNR ta. Empat ditambah empat sama dengan delapan. Delapan KNR ta. Delapan ditambah delapan sama dengan tos, tos. Jawa yo ora enek ere, Mas. Piye piye piye. Basa Jawa yo ora enek ere. Setunggal tambah setunggal. Iya. Sami mawon kalih. Kalih ditambah kalih. Sami mawon sekawan. Iya, ora enek ere to. Sekawan ditambah sekawan. Sami mawon wolu. Wolu ditambah wolu sami mawon 16. Ye renek ere to. Menang kene apa menang kono? Sakno. Sak karepmu. Eh, padine kalah. Wong ki nek kalah modele nyet ngono ku ya. Ora arep aku gur mau apus ya yo ana. Lah kok diapusi piye sih? Lah ge asli nek wong omah direncana grenak-grene yo yo. Ora, ora kencan kok yo, Mas. Lah wong kene iki tenan kok. Iya iya. Wong kene kalah ngrapek-ngrapek ngono kuwi. Bar iki kuwi jenenge acara ora? Enak ora, Mas? Ha engko nyangguri ya. Ogah arep mbok kekre to. Nyangkri iku kuwi. Monggo Kang Mas. Nalikane ro endah.